sinaringan para kadang anggita laras ugi dipun abadaken kalian video syuting sembulur sinengkuyung audio sound system Jangkar Sukoharjo Makmur wonten dalipun panjenengan Bapak Suparmin warungipun Sorsi Ibu Painem Ibu Payem wonten ing Mojoranu Daung Sambirejo. Ya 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 ya. Senengmu tenan napa mung guyon. Ya mas, ya mas. Lore lo. Aja dilirik sing duwe nang kene. Ya ya, penak ya mbokmu. Ya mas, ya mas, ya lole. Ya, las harta ya lakonis ya mas harta ni mangluk masana ayame kuning kuning ayame yen mesti sandi. Monggo keluarga besar Tirta Sri Mulyo Tatuwi Jumeneng mriki monggo. Jo aja diundui dek nor wong sing abang ora ku orang duwe bojo aja dirusui wong sing legan ora urang kene Dik Nur lah joget karo kanca-kanca Tirta Sri Mulya. Aku budal petok kowe karo
Ramadu nalikane